durung siramu bali. Kodoake ora apa-apa tresnaku tekanku mati. Sing penting rasaku sateruse ono ning jero ati ning atimu. Luar biasa adik kecil bersama Masnya, terima kasih. Luar biasa, jelas paling tulus dunia. Walau kadang gawe aku kelana, apa wae tak tabrak yang mencari penghalang. Tresno tekan matiku mong sampeyan, ra ono muntire leku berjuang. Kudu dadi siji ora urusan, sampai pada tujuan Tuhan mohon izinkan. Oke, Bapak Matursuwun. Lanangan liyane ra bakal iso ganti. Pak Parlan matur suwun atas apa? Jeneng